suarane kapirang singkat tabian lamat-lamat ning awang-awang kesilir kenangan bungu lakin badan halus sedinamik badan siji susah kesenian kabudayaan jasane tapi lumayan kali seni kanggo hiburan sing maksudnya ngerapetakan wong maduluran panitia paulit tapi sing maksudnya ngerapetakan wong baturan ngaturaken salam kang desa sepuh desa Tambide terus sareng mamaku tambah kedik sareng panitia babu tambah kedik mama kuncine kang adik sareng masyarakat tambah kedik sedaya sih tumut hormati sudah ralu kangge mama puput sareng papa yayan mama yang bos abasel sareng bayuli anaknya mama kunci kolongnya keting sudah ralu kangge mama kunci mini kunci duit depok ya kanadi sareng babe capan posting aji esukna kira sore naki Pak Guru Ali kang ditakir godong esuk mikir sore mikir kang dipikir Mama Santi kadang-kadang papa yayan bos abasel ajaran misalnya kang wadon bos wana baja Mama Santi sing saudi dhewe kaling makanan yang eling mumpung ning dunya jangan pergi membarang nafsu semantap kedung ragane sing kebuat matur pesan kangge Mama Arumi sing wilayah Tambide rayung sore pada besu katon bae masak rebab Mame Arumi sing wilayah dewe sareng babe cakwane koding pinangkane bos sing acil dewe janji ada tema Pak Guru Ali di dalam mimpi Mama kunci mini kunci hitam kembali dure ayo bangun pada
Aduh. Yung sapa din ng muchong tapabrata masuraga sampai kesiksa-siksa sampai kelarana. Aduh. Tangi cung ya. Wong bagus. Wis aja putus asa. Wis aja mong nafsu. Muja-muja nafsu. Tuli iya manja-manja ke nafsu cung ya. Aduh, urip ning alam doyan ya ko cobaan na keriwa-riwane, ake halangane, ake gangguane, ake ujiane cung. Oh. Kadalang durung, maring isune, kacung eh. Kulane dereng ketinggal masih ramyang masih samar. Ari suarane si krungu tapi wajah panjenengan masih burang masih surem. Sinten panjenengan? Waduh, aku iki kaki Jawa. Wis undangan bayaki Jawa lah wis. Oh, aja makon mau engko awakmu supaya rada seger tak inungi maring isun madu lanceng putih campuran karo ilere walet putih malak mandar mengkone seger. Apa maning kun sekedar kurang tenaga, kurang energi, senajan sing pating pelempuh kenang penyakit ya insyaallah waras. Inungan ning kelenting memiliki anak kang den wastani yaiku lanceng putih kelawan iki campuran karo ilere walet putih sing sarang walet. Mriki mengkini sun inung. Oh, wis dinung malak mandar yang kok ngenten waktu pirang menit pirang detik kok gaya ketinggal maring isu. Wis kedelang durung sun isune. Sampun ketinggal yang buyut Jawa sampun jelas isunya sampun seger kaya dina. Oh ya baik boleh. Oh alhamdulillah pitulungan saking Gusti Allah. Aku merene ya keperintah maring Gusti Allah ngelingaken awakmu ngupai petunjuk maring saliramu kanggo dalane kehidupan supaya mulia lan langgeng. Jejodohan kang langgeng. Priwen lamun den tawani, karo tanggane Guru Nuardi bae kah. Tangga kidule singana wiwitan duwete. Oh, tangga kidule ya bocah bagus. Bapaknya kerjane nukang bocah bagus. Waduh, bagian beli kacunge. Isune mong pengene karo Dewi Ningrumbae. Waduh. Jadi senang mulyono aku pengen karo Dewi Ningrumbae. Wis karo singgang dargol kang ngadep dermaga ka. Anak putune Ki Dargol bagian beli. Oh, anaknya Sembocasem. Oh, bagian beli. Oh, ane ning kono anaknya Sembocameng bagian beli. Oh, senangnya ya bagus bocahe nembe lulusan SMA bagus bocah. Bagian beli senang mulyono ne. Isunen boten purun. Pengen isune Dewi Ningrumbae. Waduh. Pengen Dewi Ningrumbae kono lak sejen-sejen ako na. Yang bunyi Jawa isun pengen kepasang jodoh kelawan Dewi Ningrumbae. Waduh. Biarane kene cinta pati wah sayang. Wis kebelet, wis kepater kene wis legel sejen-sejen. Kulane nikun mawon manceleng setunggal.
Kandak karo siapa sih Den? Gembrembeng ngomong dewek apa dewek? Kandak karo siapa? Isun lagi kekandaan karo aki Jawa. Eyang Buyu Jawa. Buyu Jawa ndase krowak gua. Endi lah kawang lah kuwi kunku wiwitan asem wiwitan kesambi. Wong lah kuwi ya beli anu pendripin. Iku sih aden. Aden Mulyono lagi kandak karo yang bujawa aja bujawa desa krowak gua laka wong laka wi iya ya wah ngene ya anda aduh ya lucu ya mungkin ini yang ngene ya anda iya lucu bocah ya waras jadi kecaprak error waduh error gini wis error mencaprak udah asem gede di Jakanda wis aja ngomong baik jeremot baik bakal ngomong bae wis paman nang gula balik bae menang omah isun si dewekan bae ning kene oh ari anu usah bujo mau ngomong lememe depan dibuntel kan waras dibaturi tak keterimane kan aduh error wis error kanda bae ngomong dewek kanda dewek dudu ngomong dewek kanda dewek isun lagi kanda karo yang Buyu Jawa. Wah, Jawa di par busuja. Temen yang werwe kita asem ya Bu Jawa busuja. Temen gua. Orang ngambil action. Bu Jawa busuja bu apa. Werwe ngobrol ko asem ya ko asem ya.
wis hampir selesai. Papai sini mani, papai sini, papai sini, papai sini mana baik, papai sini, papai sini. Papai sini, papai sini, papai sini, papai sini. Dulu pada kenal apa itu? Kekasih di aneh. Semua wis pengen ketemu. Semua bakal bosan menunggu. Papai sini, ya bunyi papai sini, suling dodok di bekalan. Papai sini, pikir melayang gilingan bacaan, tangis rindu, oh kenyataan sebagai tiga bulan. Papai So, Mulyono, lungoken aja. Yang kaki buyut Jawa kingan di kaki sepisan maning di dina. Senang Mulyono, tak tawani kia bagin beli senang karo anake. Pak Gudu kono ka sing kulon dalan kaya idule pintu air sebelah kulon dalan kudu anak wadon ayu. Tuli anawitan pelemek ning kono. Sa kulone dalan idule pintu air tambi tuli anawitan pelemek dua anak wadon kaya kembar ayu-ayu bagen tak beli. Sekidule pintu air tambi sebelah kulon dalan ning arep anawitan pelemek. Oh bocah kaya bocah kembar. Oh wadon ayu-ayu bagen tak beli. Senang Mulyono ne lo. Baka mong ya wis ko tak pay dalan si Jen maning. Isu nemboten buru yang kaki Jawa mong pengen karo Dewi Ningrum putra gadingan mawon. Waduh, dadi mong-mong apa si Jen Dewi Ningrum kumong konon. Iya mong isu pengen karo Dewi Ningrum bay. Waduh, kay luar biasa bocah dia. Yang luar biasa bubok yang gede ya, bubok yang mentere ya, bubok cai ireng-ireng manis yang bu ikat-ikat ini bocah ya. Bis makenen, yang upay pesan, awakmu bakal nemu kemuliaan lunga sing wetan ngidul-ngidul ngulon parane ya. Sing wetan ngidul-ngidul ngulon parane. Temonana Kiku Raden Sumahadi. Loh, awakmu iki sing kene lunga ngidul-ngidul ngulon parane temonana Kiku Sumahadi. Oh,
mangko ning kanawak mo iki rerewang bebantu di kongko na pabayadan nolak gelema. Bukatan di kongko mo ni ayam ya gelema, bukan di kongko mo ni sapi ya gelema, bukan di kongko mo ni wedus ya gelema. Mangko ning kono awak mo nemu kemuliaan. Boleh jodohan kang luwih bagus atau bisa jadi ketemu jodoh karo bocah wadon idam-idamane awakmu yaiku kang aran Dewi Ningrum. Wis makonon baik pesene kaki sia kaki buit Jawa pesene makonon baik kucung ya anu ne siya wong urip ning alam dunya iku ya mulane beragama. Agama iku ya sesuai karo fitrah. Ya mulane agama Islam agama mulia sesuai karo fitrah. Fitrah iku ya beranak pinak berkembang biak. Oh. Agama liyane mah ya kadang-kadang bangsa sing wis dadi penyebar agama Islam wong kang wis netepi kerohanianana sing ana larangan boleh kawin. Tapi bahkan ning Islam sih bagian rohaniawan, bagian ulama ya wajib kawin iku beranak pinak iku kanggo ngembangaken keturunan. Beli wajib soten bakal si beli mampu napakaiye. Bakal si mampu napakaiye ya wajib hukum hukum. Wis aki Jawa semono bae jung tak tinggal sing sepenjagongan awakmu.